melaku ndelang ngarai mantane. Terus aku sibur. Makane engko nabrak anak iki kuwi. Ya, tinggal kita berdua. Ya, asik deh. Es dikai nyantai. Nyantai. Urip iki kudu dinikmati. Sip. Ya enggak? Nyapo ngurusi uang. Sebenarnya kontraknya akhir lah ya. Luwe mangan ngantuk turu ora uwes sa. Loro nang dokter. Nanti nyapo. Uang sing sirik yo sirik. Sing panas yo sing panas. Marine payungan, enggak ngerti ya itu wis panas obong rasane. Coba nyene aku jarene aa iki apa iki bogil bogil to iki nggak tak nyemplos nggak tak nyemplos bogil iki pendek terlemu yo hasil aku kok lo aku iki langis enggak aa memang wong jujur kayak bogil tuh mungkin aneh sih. Mari mangan, saiki mau mapan. Arep nyemul je, enggak. Jami nyemul. Iku lo foto neng kono api. Ayo, ayo, ayo. Go, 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 go. Go, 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 go. Ngamen sih. Ngamen, nengga itu ku es. Gay happy ya buat ibu. Tahu nggak? Bye bye. Panasin pol. Patenimu.